Wong ngecor ki paling ora semene iki ya sedia 150 sak ngono apa piye 200 sak. Sing nggo tuku gundulmu ya. Malah nesu to kok diomong kok malah nesu ora. Amen 3 wae. Oh, kuwi adol pit. Heeh, ya piye gong piye to. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing apik-apik ora tau gelem, nek ana tulisane gendunen menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Mbak. Ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang mengestoni sekali-sekali. Ora masalah. Wonten dawuh. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lah iki apa? Nang ngarep dhewe iki begogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tua tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolani Badut lah. Iya, tak tampa. Mengestune Bapak tampanana ya. Kula pundi nggo cimat paripih dayana ing kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne maratuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Rak yo. Kowe iki ra lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Ah iya, iya. Nala gareng padha raja sak praptamu. Kamas, kamas telek. Nala gareng padha raja sak praptamu. Slamet Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Pangestuku tampanana ya nala gareng. Ya tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, slamet, Truk. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya Le to. Mo, Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Iya, iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berarti nyumbang gendeng. Pendapa separo, gendeng separo seng kok. Wah iki ngece. Selamat tekamu to. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Wis sesuk meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wis tenan dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ha iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko Handra ingkang. Oh iya, rum tau melu jejel. Iya, heeh.
Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana ning jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumbukke kerakal aku saka kali. Iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora mili. Dadi siji sing marai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese keresikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik. Kuwi bakale nuwuhake kesehataning raga lan jiwa. Heeh. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Mergo lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat ki ketok oleh panas banget ki mergo wit-witan wis ora ana. Ha iki mergo lapisan ozon ki wis menipis. Ozon ki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon nika pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Mantap, Pak? Wis. Mbah perkara bener Pak Luput. Sing penting aku iso ndelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya, anjreng kang gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kosike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Iki ngene. Rawuhe bapak nolo gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kosek sing dadi pangareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses lu mengadakan pembangunan desa Pringapus. Hawi jenenge kowe iki bangun desamu ning yang sarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu Yamaha Jilma didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul le. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse idol sisan. Dadak arkoso golek ramban. Terus trontongmu didol. Semua. Moh ae dienggo golek wedi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun penganu apa iga pretekle bapak
Piye carane supaya apa sing tak tindakake iki bisa kelakon? Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? Sapa? Kowe iki rak ndek bendara to? Ndara Pandhawa. Ndara Sinuwun Darawati. Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik luwih-luwih kowe nganggo soposral. Apa Pak? Soposral. Mari ra jegose proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Heh. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku izin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku pek tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Aku iki wong Tegelan kok. Santai aku. Ning yo mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun pring apus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok to. Oh iya. Balok wakayu rumahmu. Karo tak gaweke teh tanpa gula ya sanane. Ning sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi. Sing wis umume. Oh. Mengkari ngedeke, mengkari golek wesi. Woe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis apa-apa to sing penting rak dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong nek dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye Mir? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe. Aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa ya aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayu wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok ora ana nyatane. Endi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ora coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adikku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon, kowe wirang. Apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar? Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng.
Kaya adine sapa? Adine Petruk. Kowe iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk ngombe iki aku jane, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Cerewet. Bathukmu mantra ki. Kandhani kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung nglakon, kawula pring ngapus desamu kene kelumpukna. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune diundur piye? Njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso klakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mengituk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu Pak. Lah rak tenan to. Badut tenan kok. Iki mengkari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk piye lho iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk 3 dina kasih wis payu. Mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan kan. Kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betah ngopeni. Mula diundur. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Lek nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Wisa. Iki membengkak meneh malahan. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukokke wae cah cukup kok. Wae. Sing isine nanas apa gedang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu ki apa piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong kuwi meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semar. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong ora sembrono lho, Gong. Bapak iki wis ngendika, tur aku iki wis ngerti sapa jatine kowe. Bapak iki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Bapak tak takoni, Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, Truk, Mar. Aku arep omong karo kowe.
Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus isen. Monggo tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Pucuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trimo mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane, aku munggah neng kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil mar. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok Cak piye? Jare Surabaya. Kuping ki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Selamat, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tre. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Om Wilahing. Lho malah janturan. Awigna mastu namat sidam. Bagong. Halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ngene. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong dalem ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibut telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa Guru? Kula ingkang sowan Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa Mil. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adiku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Miring sambi kula. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula Pukulun. Dari Bathara Guru kok Pukulun. Bathara Pukulun apa Bathara Guru? Ya nala garing ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Ngapa? Kowe laku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagong. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh.
Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kelawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau boten sanes kejawi namung Bagong putranipun Kyai Semar Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar tinimbang Nala Garing menapa dene Petruk mila sakmangke wangsul wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Aten anak itu dadi geni do kaget kabeh. Glebet Suralaya horeg. Rungkat bali Martiu Kundha. Nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa. Ing mekaten Kakang, kula nuwun sewu. Boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya, namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalpatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten, namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong. Sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger Kayuwangan satemah rengat bali Martiu Kundha manik Kakang Semar pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng Kayangan, aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah. Aja ya Guru ene ana pangapura. Ngapa to, Pak? Aku arep dijak nang ndi ya, Pak? Kowe arep digawa ning Kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti Kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten Kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa ya, Pak? Ngapa ya, Pak? Kok ngapa ya, Pak? Petrucat. Ngapa ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning Kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning Kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho, edan. Sumpahku tekan Kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar, mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning Kayangan ki arep dipidana, arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Lho. Aku lho ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ameng sumpah kok. Ming sak sumpahe Bagong kok gawe geger Kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng Kayangan. Dina samengko
kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu? Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ing sak kepenake dhewe. Weh, lah ya moh. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalanan prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara, para jawata ing bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasisanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Hah? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Hah? Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo nglawaton ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Rai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa. Terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumrap ing kayangan. Ning merga saka apa kagawimu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku jek urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe jangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu?
Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Sumari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki siji iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho omong. Kowe iki nek omong waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah nek tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku mbuh Bagong mbuh Gareng mbuh Petruk mbuh Pandhawa mbok gedhek-gedhekke permasalahane mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu Bemeson jangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso glindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso glindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali resmanipun. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ha ora jenenge wis urek to kowe kaya ngono kuwi jenenge. Kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonamu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa, ya. Nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani? Nggih, ngestakaken dawuh. Mbun-mbunan kula, Pak. Wah, maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng iki aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang po? Melu. Ibuku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak aku mer. Enak. Lara dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngono. Kula mboten lega ra sing manah kula. Dungkelmu mlaku. Menyani kula niku kaliyan bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panyol kula puwun sing mboten niki ming demi keamanan supaya mangken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang adepi. Kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa biyen olahragawan pencak silat to. Heeh. Wah, kowe pothok biyen. Ngarat boto papate prel ngono. Padha aku.
Aku ngarat kerupuk 8. Kerupuk aku kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petruk dalem, Pak. Nawa Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya. Dewa ki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa ki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kowe wis dipesthekke karo sing gawe urip. Nek dewa ki pancen duwe derajat lan pangkat, nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem dewa ki dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Kae kawulamu ngopo? Takonane, Pak. Enten napa niki lagi pepanggihan kali Bapak kok? Ya keten kok dereng limbukan niku napa? Ngomong wae niku ngetapke para kawula nek ora ana limbukan trima mulih. Oh iya, heeh, aja kuwatir wis. Tak langsung limbukan, aja kuwatir. Wonten dawuh. Pasanganmu ngendi? Nembe dandan. Konrene cepet iki masyarakat wis protes. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku? Oh, aku arep ngopo-ngopo sak karepmu, Pak. Aku tak ndelok limbukan. Tengok pojok kono. Kae sing ora kanggo kae ana wedine iki parekan ban ceti mundur. Wis bali. Nggih, ngestaken. Amplope ning dhuwur meja. Nggih. Ngestaken dawuh. Sewan kelam sandangan ning dhuwur meja. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh ki Lurah. Wis dadi sampun kon rene. Anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora menapa ngenipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kowe nanti, Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nggih wong iki bapak ki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula puyung dhateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki natohke nyawa kanggo anake, nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak, nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Loro Gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah neng omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning, aja Truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja, karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kuwi jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nara Garing, aja Petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala Garing aja, ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa, wis ben. Aku wae, Pak, wis ora apa-apa, wis ben aku Garing wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingin dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar, nanging lebet Nala Garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula, menawi mboten nggih Bagong ingkang kula beto. Nala Garing wis ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Ya wis ide ngono lho. Nek arep ning Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki Ibu Bagong kok.
Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Wis ketok paido le. Katresnani kakang kakamu ketok paido. Aku munggah ning kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nanti aku ngiklasaken. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Rasa nggo tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nrethek merono-merono ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau dolen-dolan ning omahku ki jane ngopo to lho. Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparo do sapa. Hah. Sapa kaya pitik. Maksude dodolan ning omahku ngono lho, Gok. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu. Biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe boto. Arep tok nggo ngapae? Boto kok gedene 50 cm. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Saura-urane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe boto ya gawe boto. Men atine iki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi. Tur ya ana bab nding lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kahanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malam jemuah kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamrihku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget adikku. Ora kanthi kanyono-nyono kok. Omah kene iki kaya ketekan Nalindra. Nalindra Trata Sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nite kereta kencana jluk ana ing omah kene terus mlebu terus sak pejagong karo aku. Ning tak tiling-tilingke paning aku tak mat-matke ratu mau dudu Ratu Sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak jek jumlek ora tau saba mrene nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus lah ya jagongan karo aku sak uwen-uwen. Monggo blas to, anak Semar ki ora ana sing tekan kene. Monggo jane Semar ki adikku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pak Dene, ora ana sing ngaruhke karo Pak Dene. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ning Tlatah Sabrang ning dipestheke utawa ditakdirke, dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nile pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Semar njaluk kanca duk nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Heeh. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Bilung kuwi padha. Oh, mula
nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong ki padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. Sama saja. Ngono lho maksude. Heeh, ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cahidan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, korsine diusung, wong kae iki wong nekate ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe Pandhawa lho. Pandhawa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Sekarang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Gok. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa e, Pak? Gambarku no. Kae to sing nang buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester apa? Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah, ora tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sandalke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kono iki Pandhawa abdine Ratu Gombinatara usung gambare sandalke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nek mung niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponamu kabeh. Iya. Dedrek rembukane aku iki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar-mar. Nang nganti aku ora kelakon bangun desa. Aku sumpah, aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja waton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan. Jebule tenan piye? Pikulan. Pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lekmu duwe arep ngluputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong iki jole aku. Bagong aja tak gone kayangane iki jole aku. Sing muni ngono Semar wae lah. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi jole. Si Petruk ya muni ngono. Oh terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kuwi saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke Gok. Apa? Si wong iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe.
Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Oh, terus kae bilung kae. Anak tikus. Dudu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Wah, lah kok ora abang. Gumbulmu atos kowe iki mbok ya dilereni lek seneng main ngono ra. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh, aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya iki. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa Teoge-oge. Teoge-oge togok. Aku pasrah karo Siwa Teoge-oge supaya nyelametke Semar. Nek Siwa togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe iki dudu kakangne Semar. Ming aku. Tan trimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Upata. Cingkara Bala Upata? Kuwi buta loro. Lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Mau kayangan ki gawat kok ana bodyguard-e wae. Sapa Cingkara Bala Upata? Nah terus kowe saling wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki baguse ra jamak-jamak. Pokoke aku nek nang dalan di bajul wong wedok, aku mampir sik lho. Aja Janaka iki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksudnya aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Gua tok-tok ora. Aku sale curiga karo kowe kok meneh ora. Siwa? Ora omong. Ngambet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak
tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka, sakjane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Ini ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Wis. Ya wis, tata-tata.